Sembah nuwun Mbak Ayu. Jian mat. Heeh ya, Truk. Wis. Arep apa, Gong? Aku wis nampari Jotho. Wis po. Kowe wis. Kowe mau HP-mu ana apa pamundutan sing urung dipinangkani ta? Wah niki lho ana meneh sawer 250 dari Mbak Linda Singapura. Oh iya. Nyuwun tembang kadung tresno Mbak Ayu. Lho, matur nuwun semangat Mas Gading dan Mas Gadang. Lho kok Mas Gading kabeh iki? Semangat Mas Gading dan Mas Gading. Nggih. Lah iki sing siji request kadung tresno Mbak Ayu, sing sijine duet lho padha lagune kadung tresno kabeh. Wis kadung tresno kabeh wis piye. Aku piye aku ya mang manut. Manut dadane siji wae, sapa? Ndang. Ayo. Ayo. Didum. Didum wae, sing didum. dereng. Heeh. Bu Neti, Wahyu. Heeh, Mae, terus Mae. Bu Watu. Watu, kok buatu? Wis to, percaya to. Mbak Antil lho ora iki anu Mbak Antil. Sopo kuwi mau? Wah, aku wis ping 3. Yo. Aku wis ping 3. Yahene kok wis ping 3. Wis yahene ka mongko. Boros. Yo, sapa Ding? Aku mau anu Mae karo Bu Wahyu. Oh ya. Nanti Jumeneng ora? Ya apike iki. Nek jumeneng dompo iki kok. Hah? Lho justru apike nggo ngono kuwi. Iya. Hiburan. Hibur. Heeh, dijumenengke ya. Ya wis jumeneng. Ya dijumenengke, disepoti apa ora? Ya sepoti no. Ngomong dhewe disauri dhewe. Ah ya apa lah ngene ket mau kok wisan ngomong dhewe sauri dhewe iki. Monggo Bu Wahyu, Bu Neti. Mae. Heeh, disepoti kanca-kanca, disepoti. Duk duk cek. Dalu Bu Ayu Bu Neti. Sugeng dalu. Oh sugeng ngenjang. Iya, wis esuk eter. Lali. Pripun Mas? Menangani pamundutan Saking saking Mbak Linda Singapura. Nggih. Nyuwun kadung tresno menika. Kadung tresno sampun wareng nyawer 250.000. Kuwi kas apa ora? Kas. Kas no. Kabeh kas pokoke. Panase ra jamane iki. Heeh. Monggo Bu. Nggih. Langsung napa di bawane? Langsung ki ya. Apa-apa ki kudu dibawane. Mak. Ayo, Mak. Mak sik apa? Oh, Mak. Oh, Mak, monggo Mak. Kok aku. Ayo, Mak. Joget kaya senam. Ora dombo to? Dombo ora? Wis ora dompo Lumayan ya. Kono mau sono apa kono mau? Kene isih enek Liwung Bude Prastiwi. Terus lali janjine. Lali janjine. Terus lali janjine mau wis ya. Wis. Roro Jonggrang Bagnes. Iki musuhe sapa? Ya sing bar madang, Truk. Heeh. Roro Jonggrang ki sing bar madang. Karo sing ket mau madang. Wah, cocok jane iki. Jane ya ora apa-apa ya. Loro. Loro
kudu ana duet. Mas Bimaris karo Mbak Anting. Apal. Malah padu. Mado padu piye to iki? Ya wis Mbak Agnes. Mbak Anting ora apal kok. Karo sapa? Karo Mas Bimaris. Lah iya. Sebar maem kok. Ya aku ki kono duet sing aku ya ora apal lho iki. Boleh men bapak catetan. Iki ana catetane to. Ana ning Google ki akeh aku nulis lagu Roro Jonggrang lirik. Nah, ngono jedul pisan. Lirik. Nah, Lintang. Apa? Lintang Kairo. Heeh ya. Karo kowe dhewe. Lah aku ya blas. Padha ya jane padha. Ayo iki mau aja lamis. Ayo Roro Jonggrang sik kowe mau. Ajare kowe ora apal. Lah ya wedok karo wedok ya ora masalah. Kowe le duet. Oh iya. Oh, paling Roro Jonggrang karo Bandung. Hah? Hop. Wah, nggih. Pak Digino. Oh, nggih, Pak De. Ah. Kali Mbak Agnes berarti. Kali Mbak Agnes. Oh. Monggo Pak De. Ning iki ora oleh apa-apa wong diayahi dhewe. Komat bleh-bleh. Heeh. Sida ora iso. Sida. Agene. Monggo. Aku ono kowe kok. Pak Digino. Monggo sepoti. Disepoti no disepoti. Heeh, sepoti. Ketoprakan. Ketoprak iki. Sekengenjang Bapak. Sekengenjang kendok ayu Lintang. Alhamdulillah. Duetipun Roro Jonggrang bertiga nggih, Pak? Ora apa-apa, loro malah biyen apik. Aja lali nduk sopi tanggal 7 ki dilingkari. Oh, tanggal 7. Tahun 2026. Oh, tahun 2026. Ya ampun, Biyen nggih. ngancani anak Mas Gading. Terima kasih Bapak, insya Allah. Cek tahun 2025 wis dikon ngungkeri lho, Mbak. 26. 2026 iya, kok 2025. Oh iya 2026. Nggih, Roro Jonggrang. Heeh. Sing siji Roro Jonggrang sing siji mbane kuwi. Sisi recong. Dalam? Oh langsung mawon nggih. Oke. Oke. Sragenan nggih. Monggo. Mbak Nur, Mbak Agnes. Injih. Nah, Matur iki. sembah nuwun. Nggih, saya juga sudah. Sekedap. Sekedap. Niki tesih wau niku enten anu. Aja lamis. Aja lame terus mau ana sinom gandrung. Wis po? Wis sinom gandrung. Oh ya wis. Ah, Berarti wis. aja lamis. Heeh, aja lamis. Iso ana apa meneh mau? Lewung. Lewung. Terus ana apa meneh? Aja lamis lewong. Kalih napa? Apa dideleki ngono aku entek kok mengko kok. Ampun. Oh sampun. Ora ana gala-gala apa? Oh, Ya wis nek wis ora. ora enak. Favorit e. Sip tenan wis ngene gala-gala. Yang mana dulu, Mas? Oh, Ini. duet riyen. Yang Duet duet riyen Oh, ya oh. sak Aja lamis. kamat sak isa-isane ya. Ah, karo anu, Ding, aku kok di angen-angen tuh pertanyaan aku. Apa to jane iki? Jane kowe iki ro lintang ki piye? Tekon kae. Nah, Loh, iki kok tekan netizen iki wis kebacut baper lho iki. Weh, tekono to. Majake. Pripun Dek Lintang? Oh. dalam. Loh, le tanya Mas Gading aja. Lah kok aku ki ronoke kok malah rono ngrenekke. Oh lah. Lah apa balikan wae yo? Oh, baik-baik aja ya. Baik-baik aja kok.
Baik-baik aja. Jane iki kepiye ngono lho. Mesti anggere enek apa-apa ki mesti lintang, pawukir. Heeh. Nang TikTok ki sih fans lintang pawukir karo emot kae lho. Jeblukan ulang tahun kae lho. Heeh. Jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono lho. Wah, Nah, wit. Ya tenanan no Mas. kowe didengarkan kowe. Oh. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe? Oh iya. Majak. Nah saiki terus kepiye saiki? Loh, Saiki terus mau wis terjawab. kepiye? Baik-baik saja. Ya Dek ya. Iya no. Oke. Ning enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon mburimu wis isan mbokan kowe rasa. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya heeh. Yo, wis ya Saiki apa ya jalamis. aja lamis. Piye to aja lamis? Yo. Nggih, aja lami. Ketbang. Ora ana kowe Banting. ya tenggo wae. Jane iki apa ada loh, ada apa loh jane iki? Heeh. Langsung langgamnya aja ya Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dik Lintang. Lha apa ya aku kuwi picak rumangsamu. Ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng ngono. Lha kon nulis tukang pijat ngono. Tenanangang senengane kok. Nggih. Lho malah aku ramune. Oh, ora apa. Ora sida Aku duet karang- ya Mas ya. Pripun? Ora sida duet. Mau dereng siap lah kula niku di apa jenenge diceting Pak De Putra Tigare Gena Baladewa niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke. Oh nggih. Lah kok malah ketekan berarti Bapak Putra. ana apa jenengan pripun? Dalam Pripun? dadakan nggih berarti Bapak Putra Dikari niki wau. Oh 3 3 hari. hari lho. Kuwi pas banyak kumpulan aku kae terus tangi turun menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah sampai rumah menghafal, neng kok ora mlebu-mlebu. Menghafal Ora ki nyantol. nyantol sing nyeneng tawangku mau nyantol. Oh to. Galak-galak. Nah, galak-galak ki nyantol. galak-galak. Terus apa jenenge? Singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi Iya. ngapalke. Bang iki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam. Nggih. Niku wonten latihan kagem benjang tanggal 7 itu. Ya. Nah, terus sampai rumah langsung kelipuk tidur. Tidur enggak sempat ngehafalin lagi. Nggak semua lah nganu banget, kesel banget ngantuk. Bangun terus bangun sudah jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan, jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Ameng entuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Pengentuk kuwi Lah tok. ya mau jane diangkat dhewe. Napane? Lagune. Jajal sak bait kuwine tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis ah kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Kapan? Ning kapan ya? Sesuk meneh kuwi kapan ya? Sesuai banget nih ketoke rono ya. Ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkani? Terus enten apa mboten? Kanton Lewung Budhe pasti. Oh kanton lewat. Ayo ning ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Oh, Mbak Oh, Lintang. nggih. Mbak Anting. Karo Mbak Anting bareng. Bertiga. Heeh. Kalau Ayo, Mbak wis Anting. dermemeng. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko lek ketok dhuwur dhewe. Tambahi Mbak Orisa. Wis ngantuk kabeh lho Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi Kakean sing kira-kira ngantuk sapa? rasan mau wesan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi ketok. Ketok kuwi kok wis.
Terus ana Yo Mbak Antil. Mbak Anti. Mbak kok njuk melu-melu Mbak Antil. Jeh, Mbak Agnes niki ngantuk. Waduh iki janes bobok iki ya ampun. Ayo. Goleke Cahayu. bantal kono. Ayo to. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Mbak Agnes juga ini. Mbak Agnes juga. Jarene saya ngantuk, aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Saya ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ora ngantuk mimpin berarti. Waduh, Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok, Nduk. Ah, berarti Ibu mimpin. Iya, wes wong papat. Dhuwur Niki dhewe. napa tembange? Lewung. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Utere. Oh wis lali iki berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga, jangan mengantuk. Senyum dulu Wiyaga. Ayo jating til, anu jatil ting. Dedep tidem prabawaning ratri Sasa tara wis manjer kawuryan Om tan kuciwa mamanise Om mangep sri nateng dalu Siniwaka Sangya Prana
tasih aglar ning cakra wala winulat ngalangut Bung Mas Mangastu nama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra. Menawi Di. Ingkang sekawit Kakang, ulun suwuni tulung supados amboyong dhateng pun Puntadewa. Nanging sabab menapa dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan. Werkudara Janaka menapa dene kembar. Dadosna kauningan Adi Guru. Inggih awit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ingkang Ngraka ing Sidik Pangudal-udal. Tumunten Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji swanipun Puntadewa menika Adi Guru namung wakilan kaliyan ingkang Ngraka ing Sidik Pangudal-udal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayangan nanging namung dipun wakili kaliyan kadangipun sekawan menika Di. Kakang Narada mekaten. Ha inggih. Mangka miturut ingkang Ngraka menika sampun satraju ingkang nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta. Mila swanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kaliyan kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang. Ingkang baken peranganipun Pandhawa sak perangan sampun sowan wonten ing kayangan. Ya inggih. Tumuli kula aturi paring dawuh Di. Lan hamiji kalian swanipun Werkudara sak kadang. Inggih Kakang. Werkudara piye? Arjuna lan kembar padha raharja sak prapta kita kulup. Yo slamet tekaku. Pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan. Nuning nggih pukulun. Wirujeng nering sambikala swan kula. Aku ngaturke basaku katura. Iya. Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Mangko dhisik. Konku bakal nampa pangestumu mangko. Merga pangestune wong sengit. Pangestune wong ora seneng kowe ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggonmu nampa karo sembahku mangsa barok arep tok tampa lair batin ya kono. Ora ya ora apa-apa. Lah dialah. Bocah kok pintere ora jamak Werkudara. Ngatos-atos lho Di. Inggih Kakang. Kita ngerti apa to sebabe dene Puntadewa ulun timbali. Yo aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Ngerti saka Narada kakekku. Kakang Narada. Menawi Di. Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada ampun ngantos walaka babagan perkawisipun Puntadewa ulun timbali. Wah, wong nyatane kula dioyak-oyak kalian Werkudara kok mboten namung ngoyak nanging ugi nyepatani kalian kula. Arep dikaya ngapa kula niku nggih wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi menapa mboten kapitunan? Mekaten Kakang. Inggih. Werkudara yen pancen kita mangerteni apa sebabe Puntadewa ulun timbali Werdarna apa wae. Siji kanggo jeneng Puntadewa loro barep kakangku ngagem gelung-geling bab perkara loro mau nggonmu ndakwa marang kaluputane barep kakangku mangsa borong jer kowe dewa sing kedunungan panguwasa mula yen tong ngluputake kelawan titahmu manut karo petunganmu mula perkara iki ora tak gawe sebab
Neng sing tak gawe perkara teka sampean kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata. Disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo barep kakangku. Ing pangajab supaya barep kakangku mbok patrapi pidana nganggo pawadan kaluputan sing golek-golek. Wah, wong ora luput mbok golek-golekke kaluputane. Wong ora dosa mbok golek-golekke dosa. Jebul kaya ngono kuwi panguwasa sing dumunung ning tanganmu. Werkudara, Piye? cetha yen to kaluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan ngagem gelung keling boya bisa diapura. Yen pancen barep kakangku mbok anggap luput, kena ngapa nggonmu ngluputke lagi saiki? Biyen-biyen kuwi dawuh apa? Yen to nyata lupute nggone barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling, kudune leh mung ngluputke nalika barep kakangku rikala diparingi jeneng Puntadewa. Lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi, kena ngapa rambok luputke? Wah, teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah, nggonmu ngluputake kakangku iki cetha ana sanggit sineting jroning atimu. Mula ora usah dadak nganggo pawadan sing werna-werna. Saiki gage paring dawuh. Arep mbok kapake aku sak sedulurku iki. Aku mung kari manut. Ternyatane aku titah, nyatane aku menungso, dewa sing menehi panguripan karo Werkudara. Dosa apa kang bakal tak sandang yen nganti aku wani duwa karo kekarepane guru kakekku. Kake paring dawuh sing cetha. Ora usah dadak wikih ringo-ringo Bathara Maningmaya. Sorote pandam sula amadangi pasareyan nangi wadana remu-remu kalingan hangrangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang kakung rarapo baboe maneman peraton tek pranto kula dadah rontik Kakang Narada punapi di cetha titis aturipun Werkudara. Nek ampun ngaten menika paduka Adi Pramesti badhe tos pundi? Mpun kebukak kewiyak wadinipun Adi Guru. Ingkang mekaten ulun badhe walaka kalian Bratasena. Kula semangaken menawi paduka boten lingsem. Werkudara, piye? Pancen dasar kepara nyata kang dadi atur kita. Ana titah ingkang kepengin lan duwe gegayuhan Pandhawa sirna, mula kang saka kuwi tumuli ngudaneni apa kang dadi pamothaing titah mau. Wah, kowe wis ngerti. Ora usah dadak mbok kekalang rembugmu. Lan ora usah mbok kandhake sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa. Sartane ora usah mbok kandhake sapa sing matur karo kowe. Aku wis ngerti kabeh. Lah, dialah Barataya. Ndang bukan isan, dan kandhakno isan Werkudara. Ora liya. Ya mung wong Ngastina karo Bathari Durga. Wah, lah dialah. Atus pundi Adi Guru menika? Atus pundi Adi Guru? Kakang Narada kula aturi kendel sak wetawis. Ya tak meneng. Werkudara, sak banjure kita arep kepiye? Yen kuwi pancen dadi pemarming titah sing njaluk sirnane para Pandhawa kaya sing tak kandhake kuwi mau. Wah, aku ora bakal selak urip ngenteni apa sing dienteni mung mati sing becik, mung mati sing sampurna. Wah, gandeng saka petunganku mati dibanjut dening sing gawe urip
ya kuwi Bathara Guru sing menehi panguripan karo titahe. Wah, kuwi dadi mati sing sampurna. Aku sasedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman. Wenehna paukuman sing abot. Werkudara. Lah kok malah kaya ngono tembungmu ki piye? Yo ben rasa melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Wah, paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot tuladane sing kepiye? Wah, cemplung aku sasedulur ning kawah Candrademuka. Aku wis ikhlas sasedulur Janaka kembar. Ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur ana guru kakekku. Wah wis kaki aja nganggo suwe. Aku njaluk paukuman sing abot. Cemplungno aku lan kadang-kadangku ning kawah Candrademuka. Wah, Werkudara bocah piye to iki? Wah, lah dalah bocah iki piye? Wah, jane piye to, Ger? Kawah Candrademuka kuwi panggodhokane Sukma sing nandhang kaluwutan. Lah kok malah kita jaluk dicemplunge kawah Candrademuka ki nalare kepiye, Werkudara? Wis ben. Wah, wis tani ati. Kanthi cara manggene cetha bakal katekan sediaku sasedulur. Kita darbe panjangka apa, Werkudara? Kowe dudu perkaramu. Lan kowe dudu urusanmu. Yen to pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh kelawan Sang Hyang Yamadipati kene nyemplungake kita sak sedulur ana ing kawah Candrademuka. Ora sah dadak dawuh karo Bathara Yamadipati. Adhiku telu tak gendhonge Candramuka tak cemplungane. Bocah kok kaya ngono lho, tetek tatak tangguh tanggon sentosa kaya gunung waja atine Werkudara. Kakang Narada kok lho Di. Sampun Kakang, perkawis punika sampun paripurna. Tegesipun pendho sampun pejah wonten kawah Candrademuka. Wah, panjenengane kok ya kebangetan nggone nuruti pamoteng dari Durga. Kamangka gegayane Betari Durga menika ala, gegayan ora becik kok panjenengan kersa ngudaneni. Bejo cilaka bungah susah mulya rekasa ulun ingkang badhe nanggel. Wah, nggih, semangga Di Guru. Kula tunggak waru godhong dadap lho, Di. Menawi wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak. Dialah kok ana buta gedene semono mlebu Balai Martya kuwi mlawane. Wah, nganti ngrontoke usuk. Wah, duh pripun Di? Menika sinten Kakang? Wah, kula kemawon mboten mangertos. Panjenengan menika kudune langkung cetha, langkung pana, langkung pratitis anggenipun nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon. Hung sangajo laju sangayu palungguhan ulun. Kita Gandharwa munggah kayangan Gandharwa saka ngendi lan sapa jeneng kita? Oh, adalah. Lah kok kowe dadak takon karo aku. Aku iki isih tetamu
mestine dewa prisa karo kahananku. Lah kok dadahi sing nganggo takon barang. Awit akeh saka akeh kewajiban kang ulun sangkul satemah kesamaran ulun dulu marang jeneng kita. Adile wong takon mung kudu diwangsuli kita Gandharwa saka ngendi? Ya, aku buta saka jagat Madyapada jenengku Dewa Amral. Darbe setya apa kita Dewa Amral munggah ana ing kayangan? Aku munggah kayangan mung arep njaluk marganing kasampurnan. Lamun to kaki dewa ora iso mujuti kang dadi penjalukku. Oh, jungring saloka lakon tak walik. Dos pundi Kakang? Wah, tunggak waru godhong dadap kok Di. Lah nggih mang sampurnake mawon wong hutane njaluk disampurnake. Njaluk diruwat nggih mang wujuti kemawon to Di. Dewa Amral. Piye ana apa? Ulun kang bakal nyampurnake marang jeneng kita. Ayo, kaki sampurnakno. Ning koso kaline yen to kowe ora bisa nyampurnake aku, tegese kowe ora pantes dadi dewana ing kayangan. Aku sing ora trima. Guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki. Kowe iki ngopo? Lah dalah wis geni guntur angin belas ora ndayani apa-apa malah gur kaya kembang api. Wah, enek kula dados jeneng adikku wah sirah kula diekek ngisor diwah isine cah. Aduh yaksa. Jeneng ulun boya iso nyampurnake kelawan jeneng kita. Wah, ora iso ngruwat karo aku, kowe sing tak ruwat. Bathara Narada ora wedi karo aku. Ora wedi. Ora wedi. Ora. Bathara Guru ora weruh karo kowe merga kalepetan tumindak ala. Mula paningale peteng. Ning nek ulun ya mboya. Kok iso dadi gedhe semono ki? Aku mbok jaluk. Jaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedhe iki lho? Wah, iki dudu perkaramu. Wis, saiki oyakan Bathara Guru dikapokke. Tumindake pancen nalisir saka kautaman. Ya, Bathara Guru kowe aja mlayu, Bathara Guru. Setyaki. Wonten dawuh. Bola. Bocah iki bar mentas saka papan pasunggingan. Nggih. Janale mencorong. Nggih, nganyari kok. Ya. Setyaki. Wonten dawuh. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Yen to kadang-kadangku para Pandhawa wektu dina iki ninggal negara Ngamarta. Lho.
pepunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya. Lajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa Prabu? Pun Kakang dhewe uga durung bisa mangerteni Setyaki. Mula pun Kakang tumuli nganti kelawan sira Yai Setyaki supaya tilik marang kahanan negara Ngamarta. Menawi makaten Prabu, suawi kula dherekaken enggal rawuh ing negari Ngamarta. Iya, ayo Dimas Haryo Setyaki digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Sembah pangabekti kula kunjuk apa kulun? Ya Kresna ulun tampa. Sembah pangabekti kula mugi kunjuk kulun. Setyaki ulun tampa. Wonten menapa kulun teka paduka mlajar-mlajar semu kamigilan ngantos tedhak wonten ing Madyapada keparingipun paduka kulun kados pundi? Kresna, kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayangan geger Kresna. Lho. Geger sebabipun ana yaksa kang ngrusak kayangan. Yaksa kang gedene kelewat ukur njaluk diruwat nanging ulun mboya bisa ngruwat. Tumule yaksa mau bakal ngruwat marang panjenengan ulun. Yaksa menika wantun badhe ngruwat paduka Kulun Sanghyang Jatimurti. Ya mangkono Kresna. Wih. Iya, nggih. Kula aturi suminggah Bu Kulun. Kula aturi suminggah. Yaksanipun kados menapa kula ingkang sagan andingi Bu Kulun. Apa to Setyaki? Kok paduka badhe nandingi yaksa. Sangertos kula sadawangunipun kula nderekaken paduka Prabu. Koko Prabu menika dereng nate perang napa malih mengsah kalih buta. Wo, lah ngenyek wong kowe iki ya. Marata gage sawangan aku Setyaki. Wah. Dani. Jenengan kok saged dados ageng ngaten mriku? Warata gage sawangan. Mbok kula nyuwun swados saged dados ageng ngaten mriku. Oh, lah dalah kowe iki jane ya iso gedhe. Kaya aku arep guru sedhela Setyaki. Nggih. Ngaliya kono iki dudu perkaramu buta sing wani ngobrabrik elek pethukne coba kaya ngopo. Wah.
Dalah ana buta madha rupa karo aku gedene padha dedeke ya padha. Sapa kowe? Takon karo aku bolos rewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Oh, kowe sing oyak-oyak Bathara Guru iya. Dasar kewara nyata. Oh, ya aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kelawan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Cokot tugel gulungmu. Gaglak limpahmu kowe. Cokot kowe cokot. Waduh. Waduh. Wah. Ayo, aku meneh. Waduh. Rame gluting buta kekalih. Rame. Cokot, cinokot, banting, binanting. Banting. Buta sing kiwa salto ping 50. Buta ingkang sisih tengen salto kaping 1946. Silih nggih genti kalindih teka kaya mangono pangudas semaraning yaksa. Yayi Prabu, Lho, menika sinten? menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, iya nggih. Koko Prabu Ndwarawati. Kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa. Wah, monggo kaya digawe sungsang bawana balik. Ayo. Joget. Ya. Manik moyo to iki. Kasinggihan Kakang. Lah dalah piye? Piye kowe Manik moyo? Ana apa kowe teko? Kakang Semar. Apa? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat Kakang Semar. Sebabe Krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayangan. Kosik. Saiki aku tak takon karo kowe ya. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sembaning para titah
sak laku jantramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Ha nek dewane ya gawar ngawur. Ha mesti ya entuk-entukane lakon sing kaya ngono kuwi Manik Maya. Inggih. Dan bloko. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan Lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Pandhawa sekawan Werkudara Janaka lan kembar. tok dangu ning kayangan ki perlune. Kasinggihan mekaten Kakang. Lah sak banjure perlune ki apa? Krana pamontahipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados para Pandhawa menika pejah Kakang Semar Pandhawa sekawan kula cemplaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Semar. Wo, lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem Manik Maya. Jlamprong kembar wonten dawuh Kang Mas. Wonten dawuh Kakang Mas, wonten dawuh Kakang Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujare para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung kawah Candra Dimuka geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakardine becik. Ah, sabaro yen pancen iki dadi srana nggone bakal ketemu karo wong tuane awake dhewe. Wah, ikhlasno umpamane mati ya mati, urip ya muga-muga ana panguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka.